Rening saiki aku wis bisa jagongan karo kowe. Aku bakal kondo bloko blak kotang terus terang. Sampeyan iku sinten? Aku Ki Terjan. Wah. Alah. Terjan. Nolan kowe kencana. Karepku kowe gelem dadi bojoku. Dadi bojoku.
lan estunipun wonten kahanan Kari kula semono aku lagi gawe mapan ana sak jere taman Kapudren. Ora ana sangkan parane tumati. Ana pawongan kang sing teguh. Kanaran kita jalan sondong lawe. Mesane bradak aku bal sekadangku. sakenane keyu bayu amarga kebodak marang pawongan. Tan bedane sondong lawe lan kejar. Yo, yen to kaya ngono aku bakal sabyantu marang sliramu. Wis tekno lah Gadek. Yamuk sing duwe lho kowe. Sing duwe sapa? Ndruk kae anggere medem. Sing duwe sapa? Lah takoki kok malah takok. Sampeyan ngomong sing duwe kok. Sing duwe Gusti Allah. Kok pelet-pelet kaya tau ngerti kan. Kaya kire. Pamanane wak kire. Mas. Us. Pakananku ora ewak kire. Apa? Asu. Gak Apa? selera. Mas, sapa kowe? Dirgonegoro saka Grebek. Dirgoro-goro kowe Aku langgar singgih. langgar sik. Ya iki. Ngomong apik iki salah. Ah. Ayo. Lamat sapan bulune ora ke. Iki pawongan saka Mojo Agung sing gawe geger ana Kasultanan. Ora tiding-aling-aling. Iki condong lawe lan kiterjang. Ya, Opo bener nek iki sira wis wani gonjang. Gusti Ayu Ratu Mas Kencana lan Gusti Ayu. ora kleru. Inario aku benteng negara Kasultanan Bangsa. Arepem Dina banget belan. apa wis bosen urip kowe? Yen to mbok bacotke. Kowe gonjang. Gusti Ayu. Aku dadi pepalangmu. Kowe gonjang. Lorong Malang-malang tak utung. Rawe tak antas. Suwile mbok. Ayo. kodak. Ayo dicerambui. Musuh sama. Sanggar singgih Dirgonegoro Kanjeng Rama Sunan lan so panjenenganing Prabu Kencana. Nggih. Kok lampah dika lonjong wis saktenanipun badhe tindak sedaya kala wau pokalan pakartinipun Ki Terjang lan Sondong Lawe Rama Sunan. Kiterjang Sondong Lawe Menika leres pokal pakar ingkang dados prasetyane Sondong Lawe badhe bradak Gusti Ayu. Bradak marang Gusti menika leres. Karepe badhe pun pundhut garwa Oh, kaya ngono ya wis. Nek kaya ngono iki kowe ngadepi Sondong Lawe. Kuwi dudu kowe. Wis mikir aku aksine. Kistaken bau. Kanjeng Sunan kali niki. Yo, iki jalan kowe Sondong Lawe. Mu anak. Nggih, nggih. Kowe digawe karo Kanjeng Sunan. Wah, mu anak.
kok hari geger ora pakat. Yo, iki wae kepruk. Kowe gunung ta ora omongane? Ya ora ta. Jelas. Biasa. Ya wis, iki terjanggalan sondong lah. Nggih, kula Kanjeng Sunan Kali. Ngumuwi gapi apa? Ulum ujung kulon nurun. Kencana kalih nyawa. Kencana kelawan nyawa karepmu apa? Ajeng kulpek bojo. Loh, mongko wis duwe. Ngaten nggih Kanjeng Sunan Kali. Nggih kulum ujung Ratu Mas nyawa kalih kencana. Kula badhe kulpek bojo niku jane mboten lahir batin. Nek kula seneng kalih Ratu Nyawa Kencana. Mung kanggo sasap sawuning dono. Lantaran kula mangke saged ketemu Raden Kasan nggih Sultan Patah. Nek kowe pengen ketemu Raden Kasan iki Sultan Patah. Nggih, Aja pisan-pisan ngembet daging kang waras. nek kula ngetokke Ratu Nyawa Kencana, botenipun Raden Kasan medal saking Kejaton ngupadi kalih anak-anakipun. Iki ana dalan kang luwih gampang. Nggonmu bakal ketemu marang panjenenganing Kanjeng Sultan nggih Raden Kasan. Menapa saestu wonten dalanipun? Aku Lajeng menapa dalanipun? nek kowe pengen ketemu marang panjenenganing Kanjeng Sultan. Nggih, Kowe yasa wisan wiyara. Nek mengko wis kowe yasa wiyara, mesti wae bakal panjenengan Sultan nemoni marang sliramu. lah ngabare wonten pundi? Wonten ing Padang. Wonten Kudus. Saestu pamit ayo di. Gawe. Kakang Tarzan. Apa kurang betul iki? Gawe Kanjeng Sunan Kali Joko. Awake dhewe dutus. Gawe Menara. ora niku Kudus. Ya, Saiki dadi kawujudan menara. Kakang karya piye saiki didono sithik. Digoro sithik. Ayo golek watu, golek watu. Watu sewoke. Cukup. Kabar Sudin Sunan Kudus. Coba kenal. Katone kok kowe wis tepung lawan aku. Padha-padha tinggalane Brawijaya ora kenal iki bento ta piye? Sik. Nek aku nyawang sandang penganggomu, Laskar Majapahit. Laskar Majapahit sing saben dinane sandang penganggone ora gesek, mungki terjang antaraning Sondong Lawi. Ora kleru. Sondong Lawi. Ki terjang Sondong Lawi. Heeh. Katone kok yasa wihara ana ing wewengkon Kudus. Apa kowe iki wis njaluk ijen apa durung to? Kabeh sanga karepku dhewe nggonku gawe wihara utawa menara ing Ladan Kudus. Lah karep apa? Mongko Kudus iki darbekku. Heeh. Nek pancen kowe arep gawe yasa wiharaning papan kene. Aku ra nira. Nek kabeh wis kebacut, tak terusno nggonku gawe menara. Kowe kabeh kudu bubar. Ora bisa. Nek ora bisa musuhmu dudu sapa? Ah, coba lu, coba.
kandeling kuwi. Pancen kowe sakar wong Dedaya. Iya. Ning nek pancen kowe kuat nampani pusakaku, aku trimo kalah karo kowe. Tokno pusakamu. Lek ke mripatmu sawangen Loh, susah konde. Lanjutkan banjur kepiye, Kakang? Kepiye iki? Wae. Kanjeng Sunan Kali. Sampeyan le. iki terjang Sondolawe. Pripun? Ayo lonjo wis iki ono. Kula rak ndikani kandhane sampeyan. Kula gawe menara teng Lajan Kudus. Konangan sing duwe wewengkon Sunan Kudus Jabar Sodik. Kula teruske geneng damel menara, kula mboten diolehke gawe menara. Diambaken muring-muring ngetokke pusaka susuk konde. Monggo susuk konde niku saeling kula kagungane Kanjeng Ratu Dwarawati. Menika leres. Ayo Sunan Kali. Susuk konde. nggih. Iki ning sing luwih. Kowe apa? Napa niku? Waton kula samalake Kudus, kula sago. Ademanku kondel kontang kontok. Wah, gombal mukia kok. Udah kok sampean piye? Kondel lontang. Onto, usuh. Iki bebasan. Apa wae ora bakal tumomo ana ing anggal. Dibedil paribasane Mecicil. mecicil, ditumbah lakang. Neng ojo pisan-pisan kok tongi batal. Bu, turu nggih, maten wong. Neng syarate Wonten syarate ojo kowe sesungguhan. Ojo kowe sesungguhan. niku kalebu alah nggih. Ya, Boten entuk sumbar, boten entuk sombong. sago. Menawi sumbar kedah kados pundi? Ilang otot bebayu. Menawi sumbar Kakang. Sampeyan otot bayu ilang. Ono, Ora didaya apa-apa. ono di. Aja nganti sumbar. Nggih, kula sago. Yo, selak disian suping sumber. Ayo, ayo sampean. Jalan. Serep nyawamu diterjang Sondolawe. Sunan Kudus. Kakang tegal. Aja nganti sumbar. Loh, Ora oleh sumber. piwali kulagung. Loh, Aja sumbar. nek sumbar atos dok. Ayo, nek lepas kiwani. Ora oleh. Waduh meneng ae kutruk. Ora oleh Bapak. Wis do mendem kabeh ya. Ndak sumuruping saya sampean musuh lawan Jabar Sodik. Sunan Kudus. Ana apa? Saiki gumantung kowe kejo bungah gumoyo. Rene rikala semana mbok tong
lakul-lakulke iki apa? Saiki nek di pusaka sing ampuh meneh. Lho, ayo taruh karo terjan. Tanpa mundur sajamu. Nek ngono cethoke wis wani karo aku. Ndak kedadamu nek pancen rapat bar ambyar dadi sakwa. Ayo. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Wah, ciloko. Nyoto, aku saiki dadi jaduk. Sunan Kudus Gendring. Melayu wae. Ayo ngendi. Kanjeng Sunan Kali. Seneng aku. Bunga Sunan Kudus Gendring. Melayu musuh kali kula. Dan Oke. nek wis rampung, aku nyuwun baline gundel untang untuk semua. Sampean jaluk balik. Joko rene to. Kowe nek jaluk balik ora dadi jaduk. Ora jaduk sampean. Malah Wong jaduke perkara iki. Wong jaduke perkara iki kok. Isut balik. ora entuk tenan. Boten. Nek sampean jaluk kula mboten saged jaduk. Apa? Wis ana paugeran. Paugeran apa? Sopo sing ngagem gundel untang unta kesumo? Besok matine kecepit bumi. Sapa sing nggawa gundel ontang onto kesumo matine besok ketepit Sampeyan ketepit bumi. Ketepit bumi. Ketepit bumi. Aku ora melu-melu. Boten kersa. Nek Kakang Tejan kersa mboten napa-napa. Kotroke medem piye? Medem. Terjak di Sondong Lawi. Nggih. Matur nuwun banget. Lah kok matur nuwun. Iki jek ana rapalan suwe aku. Sik. Kinten sing nggawa gundel ontang onto kesumo matine ketepit bumi. Kaget kowe. Pripun? Wong sok nek kabeh menungso nek wis mati digaweke peluangan Sepuri. terus ana cepuri. Nggih. Lah kowe dibubukke nyang kono iku ya jenenge diarani kecepit bumi. Walah, Iki Kang. saya yang goblok. Kapusan apa gitu? Kapusan. Sampeyan lagi Saya sadar. kapusan. Sampeyan lagi sadar. Sampeyan goblok. Aja ngiler ah. Apa kok ngiler? Kanjeng Sunan Kali, Ya. ajeng sampean kondo niki wonten rapalan sing luwih ampuh. Rapalan napa niku? Iki cekak ning kaos. Pripun? Sektine mah gilo-gilo. Rapalan Napa niku kedah kangge Kakang Tejan? Napa sedaya para laskar padha ae? Kabeh laskar sing kabeh padha ngetutke marang lakumu iki kena aku. Iku kanggo selawase urip. dadi kundang santen. Selawase urip. Epet kene. Iki Ampun brembet dawa karo lho, kowe. guys. Sithik. Ampun dawa nek dawa kula lalinan. Ya, sumake ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Eh, Piye? goblok. Piye? Sumilah. Bareng, Cuk. Ayo. Ayo dhewe ora kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kok sampe kok bis malam iki? Oh, ora kompak. Bis malam sik, Cuk. Wis, Bocah-bocah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku pripun? Ijek men. Lho, ampun dawa-dawa. Ya. Menapa mboten mulus wetenge? Ya wong kowe ndebe kok bungkus. Wis meneng sik kowe. Angel kowe iki. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa asyhadu anna Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Balik pisan maneh. Kalian
Lah sampe sing mari cepet sampean kok malah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Lo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kene nek kon piye? Sampeyan kok sapi. Nrentang Kanggo selacuk. Wis, ketoke wis apa. Sediko, ayo Ci. Pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Liwat Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jungkir balik. Mati tenan. Wes. Buat kamu mules. Sirai gliang. Wes kesel mindo. Pripun Ramos? Mandi yo tenane jebule. Mandi tenan. Oh, kuat mandi iki, Kanjeng Sunan. wis. Nggih, mandi. Dok gelis. Saben kok rapalke Wah, dos maklum. ulung tikar. Nggih, Belum tinggal. Muntang manting Jungkir balik. murus sirahmu. Nggih. Aku kok gumuh. Nggih, kok. Lu warane sapa yo? Saged kapal kabeh saged. Sing kok karepe piye? Itu dadri sondo wae. Kon duweni rapalan sing kaya ngono. Kabeh sangka pokal lan pak. Apa kita jandring sondo wae wis ngerti kabeh. Babar pisan dereng ngertos. Kandhani het Diterjan sondo wae. Pripun? Rapalan sing ndak paringke kowe Nggih. mesti wae kowe durung ngerti teges. Lah karepe napa? Sing rapalan kok ucapake kuwi diarani kena, diarani kalimat syahadat. Lah tegese pripun? Sapa sing ngucap kalimat syahadat iku wis ngrasuk agama Islam. Wae sing ngucap rapalan syahadat kuwi bakal ngrangsuk agama Islam. Wah, boten. Boten. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pancen aku percaya yen to Said Sunan Kalijaga wasis anggono siar agama Islam paling tanah Jawa. Ini yo Engke kula lan gue Sunan Gus. Saiki aku kepengin kok nganti kita jantri sondo lawe ya sewihara mapan oning pati kudus kuwi utusane sapa? sedaya kala wau nggih pokal kali niku. Kongkonanmu wis kene yo Nggih. lan kue Sunan Gus arane kita jantri sondo lawe pilaskar mojo baik mongko ngrasuk agama Buddha anggone sewihara oning tebas piringi masjid oning kasonan
Kasunan Kudus. Mula saiki ning kranda iki terjan dening Sondong Lawe. Anggone Osowihara ora bedane kaya Wanara. Mula saiki tak jumbono saka lakon. Wihara kang mapan ing tebes Masjid Panti Kudus bakal tak paringi jimat asma Menara. Ning menara kae mapane ing Panti Kudus bakal tak tambahi jeneng Menara Kudus. Sampun asma jumbuh yen panjenengan paring asma Menara. Ngene lho. Lan kowe Sunan Kudus. Ora ning penjaluke bapak ingkang kagungan kersa. Awan iki jaluke lakon ngadeke Menara Kudus wis ana paripurnane. Rene wektu dina iki wis ana kerampungane muga-muga sing nanggap karo sing ditangkap